Nunggih kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun ringga sagung kinurmatan kunjuk dhateng sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang lebda ing pitutur. Mliginipun kunjuk dumateng Song-Song Agung Pangemban Pambating Praja Satriya Punegari. Panjenenganipun Bapak Kepala Desa saha sedaya perangkatipun ingkang dahan kinurmatan. Ngaturaken sugeng siang kunjuk wonten ngarsa Handika sami. Kakung Suwana Putri kadang merda dalah kadang taruna ingkang nimprah sinudarsana. Mugi ratri punika kita tansah pikantuk pengayoman Gusti ingkang hakarya caket. Ananging saderepun sumangga kawula telah panjenengan sami tansah nglairaken raos syukur dumateng Gusti ingkang murbeng dumadi. Dalarah namung saking peparingipun kawula dalah panjenengan sami tansah pinaringan rahayu wilujeng. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan ingkang arep niji dinten ingkang pinilih Rebo Paing wonten titi mangsa Surya kaping 17 Candra kaping 9 warsa kalih ewu selangkung. Masyarakat dusun Grinting Desa Kedung Primpen Kecamatan Kanor lumantar panjenenganipun segenap panitia penyelenggara kagungan hajat nuwun inggih sedekah bumi pramila mugi dumateng sedaya kadang-kadang mitra tani pinaringan subur ingkang sarwa tinandur murah sandang lan murah pangan lan sedaya masyarakat dusun Rinting Kedung Primpen pinaringan kalujengan karaharjan tebih saking rubeda celak dhateng kamulyan. Mila kanthi kajat kasebat saged hanggelar arupi beksan langen tayub siang ngantos dalu samangke. Gleresan katimbalan paguyuban seni karawitan milenial mardi budaya pangarsa panjenenganipun Bapak Kasdam ingkang sumondhok wonten Desa Kanor Kecamatan Kanor Kabupaten Bojonegoro. Bargan pesantayub sedinten sedalu menika ugi dipun sengguyung dening Professional Sound System Ronggo Janur ingkang saking Prambon Wetan Kecamatan Rengel Kabupaten Tuban ugi dipun siarapun live streaming kanthi channel Ronggo Janul channel live streaming YouTube. Ki bareng sampur menika wonten 8 waranggana yang sampun kondhang kaloka. Setunggal sepadang Ayu Mas Wantika Wulandari Putri Walu Tengah Kecamatan Kerek Kabupaten Tuban. Monggo kalih sepadang Ayun Imas Mindarwati
putri Tuban. Rumah tangga 3 Gusmaneng Ayu Nyimas Supriyati putri Bakulan Kecamatan Temayang Kabupaten Bojonegoro. Angga sekawan Gusmaneng Ayu Nyimas Mustika Ayu putri Kalisumber Kecamatan Tambak Rejo Kabupaten Bojonegoro. Angga kang salam menika Gusmaneng Ayu Nyimas Fitri saking Jatirogo Tuban. Angka 6 Gusmaneng Ayu Ade Lia putri Bancar Kabupaten Tuban. Lumambat angka 7 menika Gusmaneng Ayu Ika putri Ngasem Kabupaten Bojonegoro. Jangkep angka 8 Yana saking Kabupaten Tuban. Subo manggalipun beksantayukan sinebat pramugari besantayub setunggal Kang Roko Mas Ki Rosnadi saking Kanorjo Kecamatan Rengel Kabupaten Tegal. Angka kalih Kang Roko Mas Rosidin saking Menjundur Grabakan Kabupaten Tuban. Dalasan kaula pribadi pun sananto saking Semen Pinggir Kecamatan Kapas Kabupaten Bojonegoro. Para rawuh ing ngadahaken wonten mekaten bubut putaring atur kawula namung talipun atur bapa-bapa panitia sedekah bumi. Mbok bilih anggenipun ngaturi rawuh paduka paring pasogatan utawi gelar papan palenggahan bapa-bapa panitia nyuwun gunging samudra pangarsamipun. Sonten iki kawula namung pramugari pesantayub mbok bilih anggen kalau sasampun wonten tuna tegapipun ugi kawula nyuwun gunging samudra pangarsamipun. Ing sono sugeng siang sugeng amirsani ngantos paripurna nuwun kawula nuwun